Arep nganti, Bu? Jalan kah? Iya Pak, aku arep jalan aku. Pang ditelepon Nuri. Shopping. Shopping apa duwe sampean? Ya ora duwe, Pak. Iki piye meneh nggur ngancani lho ae lho aku kuwi. Ya sik Bu ning ngono, entenana sik. Arep jalan. Kayak ora duwe tes. Tak transfer yang koncane bae. Halo, Halo, Mbak Nuri. nggih? Bojoku arep jalan karo sampean ya? Nggih, Oh iya, Mbak. Ngene. Kan bojoku kan ora tak sangoni. nggih, Di sampean kita transfer 500. nggih. Kok sampean bukan bojoku ya duite iku bojoku kuwi. Aku kirim nomor rekening sampean tak Nggih, nggih, transfer. kula grab nggih. Oh iya, iya. Nggih, langsung Nggih. kula grab gini. Mumpun ngoten mawon, Mbak Nggih, Mbak nggih, Nuri. nggih. Bu, ya sudah. Narep jalan, ya jalano. Ya sudah kalau gitu aku tak jalan dulu ya Pak ya. A few moments later. Ah, engko tak jajal ya nek bapakane mulih tak pamer nih yang bapakane. Nek bajuku anyar. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Loh, wis ning omah. Wis ket mang aku Pak ning omah iki aku ditukokne klambi iki lho Pak karo Mbak Nuri. Tak jajalne sik ya. Ya Bu, jajalan jajal, aku tak eruh. Apik ora lek nukokne bajune. Tapi kok ya apik men ya Mbak Nuri. Tapi saya aku tak nyamburi sik. Mau dikai tenan ya. Telepon sik. Halo. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak Nuri. Ampun. Nggih, Kelas pinten niku wau? kawan atau sekat. Oh, nggih. Nggih, kawan atau sekat. Jadi sisane transfer balik. Nggih, kula transfer balik. Nek 50.000. Nggih. Oh, nggih, nggih. Oh, nggih mpun ngoten. Nggih, Sun, nggih. sun. Assalamualaikum. Nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak, Loh. Bu. terima kasih ya Pak ya. Sampai nukokne klambi aku tibake sampean sing nukokne duduk Mbak Nuri ya Pak ya. Ini lho Bu, mangan posisinya kan aku ora duwe duit cash. Jadi ya tak transfernya Mbak Nuri. Kayak Mbak Nuri sing tak kon belanjane sampean ngono. Lho, surprise sampean kejutan. Men sampean iku apa iku pikiran aku kok ora nyangoni sampean ngono lho. Piye Pak? Apik para Pak? Iki ale nukokne sampean lho Pak dadi niki duduk Mbak Nuri lho ya. Nah, ya alhamdulillah Bu. Ya semoga seneng hati nih sampean ya. Ya alhamdulillah tibake sing nukokne bapakane duduk Mbak Nuri. Aku wis mikir, lagi mang nek duit Mbak Nuri ndak akeh men sekali ini. Bapakane transfer matur suwun teh.